mbok goleki ta. Kowe ngalih ora omong. Aku lagi iki yo mlebu desa kene. Wis tau mbiyen ning suwe. Ora wis suwe kowe nak kene terus dong anakmu nak kene. Aku ya anakku ning kene pirang-pirang kok. Nah aku ora tau rene. Lah sing disunatno iki ya klebu anakku. Lho, sing disunatno kowe. Lho, sunatno kowe untung bosok ngono. Lah ngono nek untung-untungno bosok udah apa ya? Lah kowe iki tak kandhani, ini wilayah gua. Weru iki wilayahku. Iya ya ngerti. Kowe bengi iki alhamdulillah kowe roh critane ngeri arep ketoprakan iki. Lho, kecocok iki ora? Ngeri, riwayate ngeri. Wah, riwayate piye? Pak Sarkali. Pak Karli kok Pak Sarkali. Pak Karli. Pak Karli iki arep nyunatno anake. Terus Sulasmin. Sulasno dikandani karo kangane Warsana marana nggonku, Pak. Adikku arep sunat. Ya ora dagelane kudu sampeyan. Tanggal pira? Tanggal 21. Alah mati aku nek tanggal 21 kowe ketoprakan. Aku rak ngono. Wong kok Rembang, kuwi aku mainku ning Rembang. Ora iso, aku rak muni ngono. Mulih kondo karo Pak Sarkali. Pak Karli. Kondo karo Pak Karli. Diapa-apakno Pak Belong ora iso le. Kelenger anake. Sing disunatno. Kelenger, balik merono nangis. Aku disembah-sembah karo Warsana. Wis Pak, nek sampean ora iso ndagel ngramekno adikku sunat, aku pateni, Pak. Dadi wong tuwa ora bingung ta aku. Lah kuwi jagal menungso piye kowe marana nggonku setor nyawa, aku tak ngonokno. Untung aku manusia beriman tak penggak. Berarti kancane Imam Bonjol. Ora maksude aku wong pikiran normal. Ya wis saiki ngene nek kowe manut karo aku, upama engko tekoku rondok telat ora masalah. Ora. Mboten Pak, pokoke sing penting sampean teko weru ngramekno adikku sunat. Alhamdulillah iki mau wis teko ning kene. Dalane ajet ya. Wah, kene iki pancen maju. Nomor 1. Weleke ya. Lho kowe iki piye to? Kene iki lek perkara dalan. Walah ketaku bayi ngantek tuwek ya ngono kuwi. Kawe taku. Wah nek pengen apik dalan bocah. Alah gergablek conger kok. Maksudnya dalan bocah iki. Dalan bocah iku malah welek. Lho. Jijik aku. Kowe iki pikiranmu butek sing diarani dalan bocah iki dalan nganggo bocah sekolah-sekolah kuwi kan ana dhewe ngono lho. Trotoar sing cilik iku. Lah, mula didongak-dongakno. Adikku lanang nggone sunat enggal saras iso neruske ning bangku pamulangan sekolah dadi bocah sing soleh migunani tumrap negara lan bangsa patuh karo wong tuane lanang wadon taat karo agamane Allahumma asin amin aduh kowe kok nesu terus to kowe bengi iki toprak dadi tanggung jawabku lho kowe ngampleng aku pisan potongane 5.000 Padha ae. Padha piye? Kowe ya aku lah mbok tanggung jawab. Dalane ajur ngono mau. Rusak nak bokong iso kempot. Tekan omah bokongku ngapal kaya kethek. Kowe tak jendho. Lho perkara bokong ngapal kok ndendho karo aku. Kok barang tak kaplokke. Aku bareng eling Sulasno njaluk sunat eling anakku lanang. Anakmu lanang sapa? Debi. Ora Dendi. Oh, anakku Debi padakno kowe anakmu jenenge Setu. Lah yen anake wong desa ya jenenge laire Setu ya jenenge Setu. Jumat ya Jumat ngono. Ya apik anakku lho. Alah anakmu bungkuk ya. Bungkuk piye? Oh ngene to. Kuwi sopan ora bungkuk. Iku ora sopan lolone congklek yo. Lah kowe iki yo ngenyek. Anakku urung wayah sunat njaluk sunat. Sunat piye? Pak, aku sunatno, Pak. Isin karo anake Kang Jo. Lah gene, anake Kang Jo wis sunat kok. Aku ora mbok sunatno. Wis ora omong ora apa, tangga-tanggaku ora tak wenehi ngerti. Tak jak nang rumah sakit ketok celeng. Mulih. Terus mulih anggere nek cah sekolah wedok-wedok didudui. Mbak, aku bar sunat, Mbak. Ayo ngono.
Oh, anakmu. Kurang ajare ra omong. Ora kurang ajar cacile ora ngerti lagi. Ora ngerti ya? Heeh. Angger enek cah wedok liwat, Mbak, aku bar sunat ngono." Bareng sore-sore adus ning kali karo anake Wakjo ki mau. "Dep, jare kowe sunat endi ndelok ya ngono." Wis aku ngono." Ngene, "Ah, kowe dihapusi pakmu kowe entukmu sunat durung bar ya muni ngono." Mulih nangis. "Pae, aku dikandani anake Wakjo jare sunatku urung bar." "Sing ngono sapa?" "Kalau anake Wakjo, bojoku krungu." Wong anak kok tukaran karo Pak. Ini mbok dijak ning jero kamar kono dudu nggonmu padha apa ora ya ngono. Anak tak cengkiwing go mlebu kamar, bleng tak duduhi. Le nggone pake ngene aku ya ngono. Anakku ora seneng malah nesu. Mau pae ala nggonku elik nggone pake sangar ya muni. Nek ya ora apa-apa wae cacile. Sing rada gendeng ku wong tuane. Gendeng piye? Lah ngono anake mbok dudono anakmu. Lha aku timbang tukaran karo bojoku kok. Lah ngono ya dikandani le wis dadi nek mbok padakno nggonmu sak lengen. Omonganmu sing kalau sing dienggo kasti gak sak lengen ah. Nggonmu apa pikiranmu ngeres. Aku tiwak deg-degan rumah saku sing sak lengen mau nganu kasti mau. Anu kasti ngene. Rumah saku nganu kasti. Kowe nek kene sik. Lha apa? Oh, biasa hiburan Anda. Apa nek kali lusi aku. Batang untuk hiburan. Batang untukmu bosok ngono. Wonge mbok rasah kemaki. Lho, nak kowe ra ndek hiburan. Hiburanmu apa nek nang kali lusi arep gogo iwak kuwi? Lho mancing iwak jepit. Jepit apa? Sing semene iku iwak. Jepet ora jepit. Ah, iku lah gedhe cilik ya jepit. Nak gedhi ya jepet. Ya bener kowe timbang wong edan. Sapa edan? Ngarani aku edan. Wong sing edan ora aku tok. Sapa? Kowe barang melok edan. Lho kok ngelokno aku edan kok. Lapot bengi-bengi nek alis mbok tambahi ireng-ireng. Adek brengosan. Adek terus singai buta. Nek ngono sing edan ya ora aku karo kowe tok. Yo, kowe karo aku tok. Sing ning jero omah nang kono barang ya edan kabeh. Kok edan kabeh kowe? Lah nek ora ngerti wong edan nek didelok. Kowe ku yo gendang. Gendeng piye? Ajare sing didelok kowe tok iki ya. Kowe kok omong muni hiburan arep mancing. Kowe ngerti carane wong mancing? Yo ngerti ah. Walah, kowe iki ora ngerti carane wong mancing ning kemaki. Wong mancing ki ndelok kahanane wong omah. Desa ngono. Lho, pamane kowe pengen mancing, bojomu entuk akeh. Nah. Kowe entuk akeh iwak. Kuwi ndelok turune bojomu. Turune piye? Pamane bojomu miring iwa. Heh. Kuwi mancinge nganggo tangan kiwa. Iki mesti entuk iwak. Walesane cekel tangan kiwa. Tangan kiwa. Entuk iwak. Entuk iwak. Nak miring tengen. Miring tengen. Nganggo tangan tengen. Ki entuk iwak. Lah nak pas bojoku anu mlumah. Mlumah ya rasah mancing. Lho kudu mancing lho. Omonganmu lah bojone kadung atang-atang re mancing omonganmu. Lah apa mancing nek laran bojone epleh-epleh. Lah apa-apa bojomu mlumah par tangan loro ngene. Ya ora umum no omonganmu. Lah saiki tak takoni nek pancen kowe gaweanmu mancing wong mancing iki pakanane apa? Cacing. Baju gak kuaplek lho. Ate mbok hahi-hahi. Ora. Lho kowe iki tak takoni wong mancing pakanane apa? Cacing. Berarti bojomu ora tau adang. Yo tahu. Adek mangan cacing. Lho sapa malang cacing? Lha kowe mau wong mancing pakanane apa? Panganane sego. Dadi wong mancing pakanane sego. Heeh. Iwake. Iwake cacing. Ngono. Kene sesuk tak omongne bapake Dandi ben golekno cacing. Lho lha apa mbok kono? Nggo lawuh. Nggo lawuh lha apa? Lawuh mangan no. Lah kowe berarti tempe gak doyan? Ya doyan ah. Tahu. Doyan. Rek lawuh cacing. Iwake ku mangan cacing goblok ku lha apa? Aku mbok darani mangan cacing, aku kan gila. Dadi wong mancing ki pakanane Pakanane sego. nek iwake Iwake mangan cacing ngono. berarti kowe wis ngerti carane wong mangan. Ngerti ya? Pamane bandeng mentah, Ora doyan lah gobloke cek. iwak pitik mentah. Alah, ya ora doyan. Alah telek. Digoreng. Doyan. Gila nih.
Sing gilani kok. Kowe pitik mentah doyan? Gak. Bandeng mentah? Gak. Lele mentah? Ora. Alah, telek. Digoreng? Doyan. Cai piye cai iki? Masyarakat Weruk, monggo sesuk kula aturi ngumpulke telek, nggih. Lho apa? Digoreng kok jare kowe doyan. Iwake digoreng ku aku doyan. Lah iya kowe ora tak takoni kowe iwak pitik mentah doyan ora? Ora doyan. Bandeng mentah? Ora. Lele mentah? Gak. Alah, telek. Nek digoreng? Doyan. Alah telek. Sing tak karepno aku doyan iku iwak pitik mentah digoreng ngono doyan. Lah kowe tak takoni. Gini. Iwak pitik lho. Iwak pitik. Iwak pitik karo telek digoreng enak ndi? Ya enak iwak pitik ah. Hah? Enak iwak pitik lho. Iwak pitik karo telek digoreng enak ndi? Enak iwak pitik. Berarti kowe tau ngrasakno telek digoreng. Iwak pitik karo telek goreng. Ki enak endi? Nah, Ya enak iwak pitik. Berarti kowe tau ngrasakno telek digoreng. Bales jebule jangkrik. lapor ala telek digoreng doyan. Aku nek bukan mangan telek ndak. Lho, iku ra mau ngomong tok. Berarti kowe pitik mentah ra doyan. Ora doyan. Bandeng mentah? Ya ora doyan. Upama greh mentah? Ora doyan. Kucing? Doyan. Kucing doyan. Iki malah geragas sih. Lho kok geragas? Orang geragas kucing doyan ngono kok kowe. Aja kumpul aku kowe. Mas tak kandhani. Wong aja goblok nemen-nemen. Goblok piye? Aku ra omong. Kowe pitik mentah doyan? Gak. Greh mentah? Gak. Nek kucing? Doyan. Lah iya rek. Sing salah sapa? Nak kucing doyan. Aku bukan badok kucing ngono. Kucinge doyan greh mentah goblok. Nesu. Nesu tuku bosok ngono. Lho, untu nek bosok iku omonganmu. Wong mesti senengane ngono kancane ana telek digoreng kon mangan. Kucing kon badok. Ya ora, mula wong ki kudu ngerti kahanan, situasi. Ngerti apa ora? Situasi kono, nek kene iki siniasi. Situasi. Situasi kono. Nek kene iki siniasi. Ya bener kowe timbang wong edan. Ngalah aku sing waras ngalah. Kowe di bojo urung? Kowe. Wis 4 bojoku. Lho, bojomu 4? 4. Lah sing nek ngono kowe gunu butake. Endi? Kowe gamblas sing apik kowe. Aku iki krungune entuk wudu ping 12. Krungu gunung butak iki to. Kowe iku lho nek kemaki dungu jeneng Aku ki ngantek iki urung omah-omah. Urung. Aku duwe bojo ping 3 gagal terus kok. Masalahe. Mbah, wong sing pertama ki anake Mudin padahal bocahe ngajine tekun lho. Kowe bar dadi nganten to lungguh jejer karo aku klenger mati. Kuwi anak Mudin kowe. Terus aku dikandhani wong tuwa, ya wis pancen dudu jodohmu le. Kowe nek pengen ya golek neh anake wong sing temen-temen, malah anake kiai. Lho anake kiai bar dadi nganten bar ijab persis itu. Tak jak mlebu kamar urung tak apa-apakno. Ayo Dik bubuk bareng. Gletake bablas mati. Wah berarti ora entuk rabi anake wong apik aku golek bojo elek. Heeh. Wis tak go muleh, tak enteni ra mati-mati tak tekek sisan. Wong nganggo duwe bojo mati. Iku jenenge kena diarani bau lawean. Ah wis tak ganti atusan ting barang jek mati ya. Kita ngene kakan mangan tempe ya ngene. Lah nek mangan tempe gene. Wong kakan mangan tempe siji goblok loro pekok. Lah pancen aku pekok wong aku nek numpak jaran-jaranku tak pekok. Iku dipekak goblok ku. Aduh, pekak ki tangan loro kok ana gulu wonge mendelik ngono kae. Iku jenenge ditekak. Tekak ki kewan lorek-lorek nang jero omah ku lho. Tekak iku. Ah, tekek iki sandal kok kayu. Keteklek iku. Aduh, teklek iki lawang kopring. Iku betek. Bethek iki cah wedok sing ngluyur bengi golek dhuwit ngono ku lho. Iku suwek iku. Aduh. Wong pekok karo jalane dipekok. Pokok lu wong ora duwe utek. Lho, perkara ngono nek nyandak utek omonganmu keduren lho iki. Wong
Wong nyawana bojone. Lho kowe ning ngelokno aku ra ndi utek. Utekku ki cilik ning bening. Bening apa liya? Jeglong sisan kok malah. Tak golekno wedokan. Apa? Engko jak nyanyi. Wah, nyanyi sing wonge nganggo kerudung. Sing Islam menika lho wong Islam. Sing piye? Indung-indung kepala hidung. Di sini hujan, di sana mendung. Anak siapa pakai kerudung? Matanya sipit, hidungnya keruwung. Alah. Matanya sipit, hidungnya mancung. Gak ora mancung, wong ditutupi ngene terus. Ajene wong Islam ku ngono iku. Nganggo jilbab. Heeh. Nganggo jilbab. Bablas. Indung-indung kepala indung. Di sini hujan, di sana mendung. Anak siapa pakai kerudung? Matanya sipit, hidungnya mancung. Dandan sik. Mutahara. Ora mutahara nak kowe iku, mutah-mutah iso. Mutahara nek buta umum. Para hadirin. Yo kowe nak ngomong sik. Wong wedok kok ngentut. Wong wedok reng ngentut. Omonganmu sing ngentut sapa? Kowe tuku kentheng go gawe apa long? Tuku kentheng go gawe omah. Omah gedhe omahe sapa? Omah gedhe omahe Pak Karli. Kowe tuku pringgo gawe apa long? Tuku pringgo kandang wedhus. Wedhus gedhe wedhuse sapa long? Wedhus gedhe wedhuse Pak Karli. Kowe tuku kurungan nggo wadah apa? Tuku kurungan nggo wadah manuk. Manuk gedhe manuke sapa? Liyane manuk lho. Liyane manuk. Kowe iku pas manuk. Hah? Manuk gedhe manuke sapa? Lah iya liyane manuk lho. Ora ana. Manuk gedhe manuke sapa? Manuk gedhe manuke salatullah salamullah. Manuk gedhe manuke salatullah salamullah. Lah nek kowe wani? Wani. Kowe tuku kentheng nggo gawe apa, Trek? Tuku kentheng nggo gawe manyuk. Ora. Kowe nyeluk aku nek munyuk. Kowe golek nyeluk aku nek ketek lho. Kowe tuku kentheng nggo gawe apa, Trek? Aku tuku kentheng nggo gawe manyuk. Heeh. Omah gedhe omahe sapa? Omah gedhe omahe Pak Karli. Tuku pringgo gawe apa? Tuku pringgo gawe kandang wedhus. Wedhus gedhe wedhuse sapa? Wedhus gedhe wedhuse Pak Karli. Tuku kurungan nggo adah apa? Tuku kurungan nggo adah manuk. Manuk gedhe manuke sapa? Manuk gedhe manukku dhewe. Ogak manuke Pak Karli. Manuk Pak Karli cilik kok. Layakno mlakumu semi. Perkara gegedhen manuk. Manuk apa iku? Lah manuk apa? Manuk sing tak ngoni, manuk cecak rawa. Ora manuk. Jamane dah. Wong tuwa padha kathokan. Alah. Wong tuwa padha dolanan ya, Padha dolanan. Manuk. Ana rasa nyanyi tak golek penyanyi. Lah kowe iki ora iso nyanyi. Nyanyi iki lagu kae lho. Lagu minor. Sing ngene iki. Simbah nganggo kupluk. Klambine dipincuk. Mlaku ndungruk-ndungruk. Karo nginceng turi-turi putih. Aduh.
Kowe aja jorok ya. Jorok piye? Simbang nganggo kupluk. Lambine dipincok. Lakundung glondung kruk. Karo nginjeng turi-turi. Nesu. Karo nginceng bathuk. Ora ana, nginceng bathuk ngincenge piye? Omonganmu ya ora ana. Simbangan lagi brai nganggone rok mini. Dandan moblong-moblong kaya turis Hongkong. Suaramu apik. Sumpah dirasani Pak Karli kowe. Iya. Kowe sesuk dipenging mulih. Di jajan. Gak. Iya. Arep nggo dituku nggo seret-seretan adikku Lasna lho kowe. Omonganmu sengak nih. Kowe kan potonganmu kaya kulit jeruk. Nek kowe kulit kacang iki malah pendi karo kulit jeruk. Wah, kulit jeruk nek dingerekno lara. Gak. Nek kulit kacang. Enu. Kulit kacang ya inu. Iku lah kacang ususmu. Kacang apa? Sing dawune dak kacang ususmu. Kowe kok omonganmu mau bar nyandak utek saiki usus. Kacang dawa takono wong kene, kacang dawa iku kacang usus. Nek kacang usus nek mbekmu ndak usus. Kacang jangan ngono. Ah, ora tau dijangan kok. Diganyah kok. Usus dawa iku kacang ususmu. Ya sususe pakmu barang lah. Ah, bapak ora duwe kok. Pake ora duwe usus. Pancen kuwi Gakrek tenan bocah di. Udah tak denda kowe. Denda apa? Aku mau mbok denda 5.000. 10.000 iso. 5.000 nek ngono. Apa, Ren? Tak denda kowe, nanti kowe mau tak kaplok 5.000. Kowe njeblokno aku 10.000, sisik 5.000. Melu aku nang nding diesel. Nah iki ya jajan ngono tak. Jajan apa wong arep? Kancane kok. Sing ngomong arep jajan sapa? Lah sing diesel. Wong nyetrum cangkemmu kuwi kok. Ana wong rek. Kowe milih nyanyi sing asli. Asli. Tak undangno. Nek perkara nyanyi Waduh, wonge lagi nguyuh. Penyanyine. kowe kok apal men nek wong wedok nguyuh to. Abane mek byok ngono. Wah, byok kuwi mbokmu. Dek. Penyanyi. Aku tahu krungu wong wedok nguyuh kebelet apik suarane kok. Piye? Nang nggon kamar mandi ngisore tekel. Heeh. Kocok mlebu lho. Wabane ora wes ngono. Ana wong wedok nguyuh wak byok ngono kuwi masamu. Ora umum kowe. Wong wedok kuwi kaya mercon banteng. Lah perkara saking kebelete. Nek wong wedok kudu nguyuh ning anyang-anyang. Lah saiki kowe tak takoki, kowe ngerti bedane wong lanang karo wong wedok? Lah wong bedane wong lanang nek wong wedok iku bolong, wong lanang mentol. Omonganmu kok nyeleneh ngono to kowe? Ngene. Ana wong lanang mentol, wong wedok bolong. Nek wong wedok iku bolong-bolong kupinge ditindik. Heeh. Nek wong lanang mentol lan mbok glayangi mentol iku wong lanang. Wah, goblok ora kuwi bedane wong lanang karo wong wedok. Lah piye? Wong lanang karo wong wedok iki bedane ngene, nek wong lanang numpak pit baning gembes. Mumpane ngene. Ki wong lanang. Dhewe nek wong wedok numpak pit baning gembes, mumpane ngene. Kowe tau temen wong wedok numpak pit baning gembes, mumpane. Lah sebabe apa wong wedok nang ngompo ngene tok ra gelem ngene. Mergo wong wedok nek mompo pit ngene kecokot. Kecokot apa? Maksude kuwi lho, roke utawa jarike kena klep. Hai. Biasa. Banci ya itu. Mbak. Kenapa? Matamu picek apa piye? Aku ora ngono kowe. Piye? Ya ana wedokan to iku. Engkek dah. Neng. Engkek. Ora bilang nek engkek. Lha wong gaya kok ora entuk piye to? Kenalan, Mbak. Wah, kek aneh tenan kok. Piye? Umbel diono kene. Kurang ajar. Bocah iki jebule kok gregetno. Ya iki lho, sing winginane aku ndelok nguyuh kebelet. Lah kowe kebelet nek cing apik, deknane ndek anyang-anyangen apik nguyuhe. Omongan ana wedok nguyuh anyang-anyangan. Dek. Apa, Mas? Dilerai kowe. Tak delok. Dek, ndek nyaure.
Berarti ana tanggapan. Dadine ora nyepelekno karo aku. Nyepelekno karo belong. Lah yo ta wedok mau ngono. Mbak. Apa Mas? Iya. Wong wedok nek rupane ayu ditakoni iki nyuwara ning ora ketok obah lambene ora ketok. Sing ping pindho malah kemanya. Mbak. Apa Mas? Ora ngerti nek congormu piye. Wong gerak daplok rek mbok akali lho. Wong cangkeme nang kene ora obah rek suarane mbene. Wong iku sing budhek ora kowe. Budhek piye? Sane di apa macet? Ngelokno aku budhek kuping komputer kok. Kuping komputer. Apa Mas? Wah, urung kok. Urung. Wah, lho, bocah iki lho. Modal iki lho. Iki mesti jelmaane dinamit. Dinamit ya apa? Setan iki lho. Demit rek. Apa? Alah, Nek dudu demit dobles. iblis. Heh? Iblis Kowe muni demit ya dinamit. setan. Mbak. Asmanipun simpen. Alah. Basa kowe iki ora ngerti basa Jawa sing apik. Basa kerek anu, ekere-ekere yo kowe iku. Mbak, asmanipun simpen. Alah. Asmanipun sinten? Belong ngono rek takok. Belong. Wis tak kok dapurmu sapa? Masa lo lupa? Mbak, asmanipun simpen. Asmanipun sinten? Belong. Iki karo kancane iso ngono. Nggih, kowe kancane. Pinggir. Pinggir. Asmanipun simpen. Salah. Sing bener asmanipun sinten? Kancil karo kancane lali. Pak Karli nyilih bendone, Pak. Nggo batak biasa belok dhewe lho. Ini yo, alah bocah Pak Ayu nek kowe sik. Yo aja bloyo iki piye? Kowe kok sakalan. Apa wong kang kok ngene? Kowe sapa kowe, Nduk? Kowe sapa? Aja pancen pisan tak. Ora Mas, kowe sik ora ngono kok semente kok aku sapa? Aku Dina, Mas. Dino nek aku Dino Mas ngono. Walah, aku malah kudu. Kowe Dino? Heeh, Mas. Ngomong kok di. Ayo bener apa mau bocah mlakune ra iso rapet ya perkara nek nguyuh kebeletno lho. Kowe ndek cilik karo aku Ije. Anu SD. Heeh, Mas. Dino? Heeh. Alah yo no. Kowe Dino to? Kowe Dino ndek kono. Alah yo no. Kowe Tina. Heeh, Mas. Kowe sing biyen yang-jangan karo aku. Heeh, Mas, kae ning ngisor wete lho iku lho, Mas. Terus do sunat-sunatan. Lah kuwi lho, Mas. Lho. Kowe kene lho kowe. Kowe kene. Aku amar kowe. Ngono. Kowe gak lali ya karo aku. Ora, Mas, aku ora lali kok, Mas. Rodok rene. Kowe Tina ta? Membocor. Ya. Nak niat ora kuat gendong aku ora tak mbok gendong. Lah ya sing cilik kuat kok sing gedhe. Kene, Mas. Oh. Modal nok kowe nok. Angger bilong limo bilong kan mbok breki. Ning apa? Plastikku mbledos ya aku. Nak plastik meledos ora masalah. Lah nak meteng kowe tanggung jawab lho. Hah? Aku tanggung jawab. Nak bilong meteng mbok breki. Lambemu lho wong lanang kok iso meteng. Kudune sing meteng aku to, Mas. Sing wong lanang. Dadi nek wong lanang nek dibreki gak meteng. Ora iso, Mas. Lah aku mau ngebreki kaya aku meteng sih. Ayo, aku breki neh yo. Ayo. Are kon ngebreki. Kuwi kejem banget iki karo kancane. Malah wong ngono kok geger lah apa.
Dina. Heeh, piye Kang Mas? Enak aku ini. Ya. Pas to Mas. Sip, didelok kok kadoan sip. Kaya apa? Sing wedok kaya Putri India. Sing lanang Asu. Wong iki rasa kemaki agrene wong wedok rada melek sithik bingung. kowe tekan kene tak kon nyanyi. Nyanyi apa Mas? Alah iku lho, jublek-jublek suwung. Biasane nyanyine wis. Nyanyi iki lagu sing terkenal senengane cah nom-nom ka lho. Aku ya iso Mas nyanyi. Lagu Sela Pitung On. Alah Sela Pitung kan utuh basa. Sela Seven. Lah ya sing lagune ngati ya. Alah, goblok. Sepia Renatia. Lah ya Sepia ki anak Yu Ngatiyah, kowe ora ngerti ngeyel no. Sepia anak Yu Ngatiyah. Aku nyanyi Evita Malau Mas. Lagune? Kalau Mas sing kae malu, aku ngerti gokmu. Aduh. Malu, aku ngerti nggonmu. Wah, lagu iku elek. Aku lagu pasrah. Heeh, piye Mas? Lagu pasrah enak kok. Piye? Nyoh. Aku ya iso Mas. Nyoh. Ayo. Nyoh. Udah kira gatelan ta iki. Ora. Arek omah bapak Pak. Nek dinyah-nyahno mergo maune ra kulaan. Mulane nggonku tak nyohno sisa nekno. Bocah wedok ini harus menjaga kualitasnya wong wedok. Pemerintah sekarang sudah mengadakan P2W. Apa itu? Peningkatan peranan wanita. Wong wedok saiki derajate padha karo wong lanang. Nak linggih padha cendhike. Ya ngadeg padha dhuwure lah. Aja gampang-gampang. Kayak padha wae aku ya iso nyimpen Mas. Tak nyanyi kowe. Nyanyi apa? Para hadirin, pada malam ini saya menampilkan artis-artis dari ibu kota Jakarta. Ini bajingan apa artis? Gaya ora entuk lho. Disiarno sik. Lah ya disiarno. Ora ana iki gayane ngene. Ha iki mantan preman kok. Artis dari ibu kota Jakarta. Inilah kolor hijau. Kolor semene katoke sepiro? Lagu yang akan ditampilkan saudara Bilong yang berjudul Ayo munggah, wis mari dong. Joget kan Pak Belo. Kowe nek pengen joget manuke tinggal ngomah. lagu yang pertama Iki lho. Sing sunat. Tak jak munggah panggung joget. Ojo le. Nek ijek loro manuke tak kon copot tinggal ngomah. Kok sesuk nek wis mari cukup pasangan. Aja mbok guyu nak mbok guyu kowe lara dhewe. Kowe anggere guyu tengi-tengi ngono. Biasanya nek guyu terus cerit-cerit Mas. Lagune Jamprut. Lagu mau nyanyi kok diamput-diamputno wong. Jamprut lho diamput. Oh sing judule penganiayaan. Apa itu? Pelangi ning jero mata kan penganiayaan. Pelangi di matamu. Matamu dhewe ngono. Ah. Nyanyi mata-mata. Lah iki pasane wilayah lho. Matamu piro Mas? Matane belok lho. Tak kira matamu. Ayo Mas, datang. Kita di sini tanpa suara, ada nadu resah, harus menunggu lama kata darimu.
Yeay. Aku tresno padamu, aku tresno karo kowe. Itulah pada diri jual lagu diamput. Buanter diamput matamu ngono. Buanter sapure ora cetok. Lah piye? Apa lho diamput lho. Diamput terus diamput. Kuwi budek lho ndelok kupingmu. Ndi? Aku pengen ngajur mbok gawa. Jampur